maskeran barangnya oh, Enggak, aku oh, yang mau timbangane hilang Hilang ya barang-barang dino. <tik> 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 cek cek low cek. cek, sik sik tak ya. rokokku tak patane sik. Dulu. Eh mana eman no? Dipateni. Lah we masker ae mana eman rokok gawe mana eman lho. Wis ngene. Cek separo lho wi. Ayo bismillahirrahmanirrahim ya. Ket mau sih. <tik> yeah, Wes yeah. ya. Yeah. Ya yeah, wis alhamdulillah. Ya alhamdulillah. ae <laughs> podcast sesok iki aku nelpon bojoku aku wis karo kuwi boso wis di mom, mom. <laughs> mami <laughs> <laughs> gak aku ngene lho anu nan ya mung uling karo awakmu ngomong karo ngobrol karo Ki podcast wis tahun-tahunen masa tau miku sik koyo ngene iki mik kendang lho Le. Soal asanku gak menake. Ora ngono kuwi ciri wong sugih. Apa tak tukokne opo piye to ning tak tuku ngene iki? Ya mas sing ngene Cil ya like, diiki. Enak ora? Ge enak. Mastin, kan ya wis kanca Selama aku kerja sama ambek kuwi iki, cung bati blas. Sing tak goleki kan kuinen. Wong iso golek dhuwit tapi ngetokne dhuwit ning ndi kan sok-sok angel. Iya. Lah iki sing digolekna weh sing kala khusus ngetokne duwit. Eh, yo aku pengine aku bayar kowe yo aku untuk hasil. Dadi engko sok men tak tukokne Itu yang dinamakan serakah. Serakah ndase wong ro bati. Wong bati, Cik. Lah nek wis bati tak tumbasne Itu yang dinamakan serakah. Jenenge wong iki output. Ana ndak paham kowe iki output. outfit nih, output itu perkelambi yeah. <gak> output, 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 input, output, pengeluaran, input, input, input. Nanti pengeluaran dan pemasukan itu harus seimbang. Nah, ini lo gak imbang. Lo, justru saya gak imbang ini kisah tiga lei. Tiga pembukaran pikiran. Iki mereka yang karpui gak imbang terus kan apa apa ini. Semua ini lo, kyo karpui. Wah masalah tipi barang ini gantinan lah. Iki wes singgo diedit enek tulisannya soan nonon yang Gak <tinyan> tau rawa aku raton dulu. VIDEOMU mudik gak dulu? Enggak. Aku ya temuin kancok. Ayak weh ra enek sing seneng wong masti <tuk> <tuk> Lah ngene lho Mas, ngene ngene iki yang diganti opo opo piye? Opo? Ya ndak ndake cah Visualnya Visuale ben asli. Utekmu ngeres lho. Lah ngene lho. Nan, lak gak ngeres ndak nang rabi weh <tuk> Kan iki pancingan, jare wong pancingan. Iki saiki sapa bintang tamune ndang? Bintang, bintang tamune nenek kos Cepu. Wah, ya Allah. Aku sing <tuk>. ngomong nan. gulok bintang tamu ki suruh duk high class iki o jom anggap remeh pak iye iki de e terimau ngevlog ngevlog tok na ngomah modal iphone ni loh atusan juta kok sok iki bintang tamu iki iya lah kok kuliah na ngundi seng sesasi sok 100-200 juta wi modal hp mung tingin modal iphone terimau haha ngomong-ngondok loh wi wong males Orang wong males. Orang oh, males. Dek iso menarik perhatian masyarakat agar bisa menonton Itu enggak Jadi... menarik lah menurut saya itu. Nyata nih iso ditonton ribuan bahkan ratusan ribu per video. Untung wae Dek. Eh, angel karo omong karo Kuliahannya, kan, karena wong sukses dianggap kan? gak iso pinter, loh. Cok, Lho lihat tenan Yo bejo ki nek gak diimbangi kalau ilmu pinter terus konsisten terus apa produktif. Wih, gak iso sugih. neng, ada bejo tok. gak tompel, jadi uang gede, saiki Lah tompel, gak iso untuk sebab wajah gak gak bisa, gak gak Hae dewe ning Tulungagung mbengi. Heeh. Kan tak ajar dhek. Iya, apik, apik ya. Api, api, api Yo, konsep kan apik ya. Oh, seneng aku. Yo mung larang ae, lak konsep koyo ngono kuwi tuku wedak barang kuwi. Parane so, piro saiki? Aku saiki ya iki mung ge awak aku saiki of age lan to 60. Sak jam sesasi. <laughs> <laughs>

seket pak gue lagi lagi mulai saya jajal tak tega gue mulai nyanyi bayaran pertama pirang jajal buka bukaan pertama kali lo pertama saya mau ngatus juta lima hmm. pertama harus dilaku tapi harus dilaku gue dilaku lima buat nyanyi tak nyanyi wah gue blok gue ini kan gue jeneng ya Lecine mu apa mulai cilik apa wis enak. Yo kok digoleki lho goblokmu lho. Maste goblokmu. Kok kowe ngerti wong ngerti <susuk> panjat-panjat lah, panjat. O, mung gaya, oh mung naik, Naik-naike cara wong anu tangga itu naik satu e, tahap e, satu tahap. Kok murah sih. Ijen, ijen apa? Ijen. Enggak go kanca, enggak. apa tak ngono. Ya ora aku mung tekok padahal berarti awakmu karo aku ki Sek sek suwian aku. Aku iki yo ya, yo ya, tuwek kowe kok. Loh ora, mas te ning dhuwur panggung. Kowe sayuta setengah, aku mulai pertama mbian aku wis payu sekitar 25 juta pertama dagel. Saiki pertama, saiki wis 2 juta. Tadi lho melorot aku jan. Wes, ayo. Habis ana mulai cerita mesti sudah juk. Aku gak cerita karo awakmu. Enggak nek isine blas. Ah tapi <tuk> mana nih sini merosot <Mereka> nih kan? iya <tuk> <tuk> ya, lo itu itu karirmu kan berarti merosot iya orang merosot nan kui mau ngaku mesake oke acara nih ngopo acara ya tempiatu aku oke okay, wes sembarang <tuk> merosotnya nih acara acara ngono kui ya nah, kalau seperti itu awe deh ngomong wah harus budget sekian mesak nih nan sing teko oh. yatim ya tempiatu kaum dua fa fakir miskin nah, Sebab, ulang aku. tahun ulang tahun berapa iya tak kan tak sikat tak senso no. ulang tahun kiri Iya, Ki, oh, nah, <tuk> <tuk>

tapi pak, iya, iki iki iya. Aku omong ngono sih biodata deh. Iki wong, iki, mesti nengar uang wong pe wong sopan. Terus? Tapi neng ma eh, neng oma, ma ekon umbah umbah kau nisa. Masya Allah. Bah nggak tenang lagi. Ini lihat. Ya. <laughs> kalian lihat, si, kalian lihat si, saat turun podcast. Iki aku saat turun podcast saya ngomongnya awakmu. Yeah. Namanya seorang ibu, ibu XTR bisa nih utomo. Jadi kamu harus apa itu menghargai seorang ibu. Karena apa? Ada kamu, karena ada ibumu. Iya, yeah. iya berarti. Mbah, Tai kowe iki yo mong yo. Lha aku ngomong iya ana gare. Kowe iki wis telek kowe iki. Ora ora. Sebenere malah Mas Jiwaski waliane. Lho waliane? Waliane nek Mas Ji Mas ngarep kamera dhek kaya mbek mbok iki kaya wani Oh itu cuma di depan kamera. Iya. Teruskan Le. kebutuhan konten. kalau itu enggak apa-apa. Dadi konten tok, tapi kalau awake dhewe kudu ngadep karo ibu ya kudu sing tenanan karo ibu sebab apa, apa mumpung si enek Pak. Iya, bener. Tapi Ma. masalah niku kula konten yang membdino. jadi nek mak e, ae mak konten ubah-ubah berarti kan membdino kan diubah no mak e. Oh, gitu. <laughs> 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 itu <laughs> Punya politik, anu mas. Mas, mas, mas. It, okay. itu suatu politik yang luar biasa okay. yang belum dimengerti manajemen-manajemen yang lain. sebelas ah, dua belas kalau keranjingan. memang Ibu, gak pura. Ibu iya, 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 ibu rah. <tik> <tik> ibu bak nerokong nerokong enggak aku mau tiga konten. wes panas nyawa mau tak ya sih gak sobat oh aku mau tiga konten tak tapi lah bentino tapi lah bentino kan berdua ya yo enggak masalah tapi kan enggak setiap jam kan setiap jam setiap jam lah sesok ganti setiap menit le jangan krek malah luwe nemen gitu ayo dimas gitu ayo Yes. yes. Okay, okay, Mas Dimas. Siap. alhamdulillah Mas Deni. Siap bercel. Siap, siap. Terima kasih atas undangannya di sini, Mas geng, Wah, lagi wong sawagi sak menake. Iya, iki wong iki dibayar kabeh saket nang dikon guyu. Wes muda yo, swidak. Wes swidak. Panganan wis beda to. Iya. Heeh. Panganan opo panganan lak ngetri wong. Cep-cep. Ya beda Iya, iya, iya. Sego tempe tahu sitok. Karo nila si toh mati urep ya <laughs> keren mas si ya keren mas. Keren mas, keren Ini Keren Inspirasi anak desa di era digital Lah, luar biasa keren tangan Keren <coughs> Bian, bian pertamanya mesti mas. sengaja ya mas. Saya mas, keren sengaja Keren ya keren mesti Gak mas, awalnya mas. Keren instagram instagram mas. Keren mas, instagram. mas. Keren mas, keren mas. damel mas, keren Apa jenenge? dek, golek pacar kuwi rambuté aja sing pirang. Rambutnya pirang, dené pacara pirang-pirang Oh ngono kuwi. Golek pacar iki sing ireng. Nek ireng kan pintar gawe meteng. Oh ngono kuwi. Seperti jago ndak lucu lho. Aku kok suwe. Lucu koe sumpah. Ngene lho. Ki jenenge wong apa itu peradaban itu yang dinamakan peradaban itu seperti ini. Tadi nggak iso awet dewi kok ngeremeh Oh, ini nggak lucu. Tapi kok iso mampu kok koyok gini oleh ratusan sampai itu regulator. Aduh, kok oh, wika kompor sa. Wika toh kompor. Sering sanggup nyabul Ngono ya, pertama ngono ya. Jadi kata Instagram, gue buatan ngertos sarana endorse niku pripun kan. Iya. Yeah. Apa jenenge? ngih, napa diundang kali rencang-rencang lo di mah collab ya aku, ngine yuk kalau pertama niku collab kali naminnya Mbak Ruru kalau buatan Gadah Arta, buatan Nga Antidot Ruru siapa cantik wih? Malang niku hmm. pernah napa syuting bareng kali Mas Nopek niku kan konten kreator hmm. apa? konten kreator Instagram konten iku kan si Laca nga apa pas di Bojo? nanti pun Gadah Bojo Ruru wong Malang woy selesai iya iya woy sekot-sekot niku kan di napa jeningnya Kaleh mantan ni kuleh Pacarmu Mboten Kenapa kumpulannya mas Bayu Skak ni kukan Diajak Ayo diajal apa jenengnya ngonten bareng ngonten kan Iya Kalo bertiga ada Arto Didol ke pitek mae Nyole siki gausangu Kue sukses prasukses Adol pitek ngonten maulah Pitek Ngono kok kurang ajar cek kurang ajar karo makmu Makmu lu mikirnya berkoro pitek Makmu mas ngono kuwi Kue lu wes disangu ni Sekelas pitik kila ngubah ini mulai cilik mesti kuwi Iling-ilingan Lebih teg lho renek siti susoni mas? Enggak masalah susoni ngono Masti mak mui lak ngupainnya mulai cilik Basan gedhe didol dikai lak musangu tau Gue kudu nek kuwi Ya? Kok hangil benca? Wangil ama-ama nek tenan Baun utekmu mesti Sapa kene ini muli mesti bodak wek kowe yeah. anu... nyanyi laguku, jawa nyanyi laguku sampai yeah. tua yang Sampai tua mas niku pas niku gue putus kali pacar. Ikulo, saya Sing endi iki? balik aneh. bali aneh. lagi, saya kali lo bang. balen kali ya, bang. Saya ngomong lagi, saya kayak cembung kali ya, bang. Saya Oh, tahu putus ya berarti, Nggih, mas Daniel aku enak pol sampai tua, Loh. jam luruh balian, tak parah nih omah, mas mas, lagu kuwi we balian, Nggih. berarti lagu membawa bawa berkah, Lagu ku membawa berkah, laku putus aman malah putus, malah balian, Boten, mas, tapi malah nambah rezeki kulo, YouTubean konten pertama YouTube -niku, ibu e kulo prank, hamil, sing so song calon mertuani kula kula preng ayo nggih video video apa mas preng hamil ngono piye jeneng ngono kowe kok tragis ya sampai koyo ngono golek dhuwit sampai koyo ngono lho kowe kok tempat-tempat tani ini pemuda yang luar biasa <tabungan> ya, tapi kan kreatif kreatif <tabungan> diengkolmu iki meteng e kreatif

Adol sapi. Nggih, menawi jeneng aku. Aku aku aku. Bajiane iki. Iya. Sane Mas. Nggih, amale kok iso sampai kenal YouTube, anu sing marani sapa? Niku anu Mas Den, kumpulan. Niku kan kulo gadah rencang kan biasane nggih, napa Bojonegoro, kulo Cepu kan diajak ngonten Instagram. Ayo kulembek aku dim. Oke. Okay. Terus oh, Malang mau? Mboten, bent bent benten le Cepu nggoro. Nggih, terus rencangiku YouTubean, kulo tes Instagraman. Nonton bodoh tapi nyeyel. Wis kudu youtuberan, aku tok Instagraman ae, eh. nyeyel iki paman aku ngono kan. Instagram. lagi youtuberan telung telung wulan wis iso tuku mobil. Wah, aku kok semangat, aku luwarei yo, nge -nge -nge. Terus kowe pengen njaluk warah, wis kita warahi, tak gaweno akun, gawe. yo, aku tak gawe. Liyane padha ngepreng. apa ngedelik no mase mae iya wicik ya usom-usom me ya delik no mobil iya yeah, yeah. yeah. iya lang yang buatan gada gada apa-apa akhirnya terus itu sempake to gada itu lo mae kok sapi waski rojok maku bandan yukara itu delik no ae ngobotan lalu ini mobil lo cak mobil kondi iya iya sapi bedel ini frak Angil sebenarnya gak gudang-gudang mas, tapi kalau kan nyelok deraji nih gude, ku. kalau nyelok tulung, jenengan tak perih. Siapa? Tanggoku. Jeninya siapa? Deraji. Deraji. Pak Bude, Pak Deraji. Gak Pak Deraji. Wah, mau turun para Pak Deraji. Gye. Pak Deraji, turun pak de. Deraji. Pak Deraji, pemain jenengan tak perih rokok tujuh enam. Sapi nih kalau niki tolong lebok no kandangnya daging jenengan. Tersane maikulah beten ngertos nganten. Oke. Oh. Okay? <laughs> Pak Deraji, Pak Deraji isu lo deh, ko ngere ntis sapi ke itu junan rok Berarti moko nek, tiang di someran, waman ni sapi nem ilang, yodeh Deraji ku. Deraji. Deraji, kekeke. Sakitnya ngerti, ma ee, ngamuk. Ngamuk ku lo, pak ee, bak do ngedos teng sawah urung bar, dicelom ma ee, beti biacok ku Okay. maksudnya, makmu ini, mengganggarkan, ya? Mungkin, YouTube-an, itu. Iya, saya tahu. Makmu menguamu, berarti? Menguamu, lalu, saya... Eh, eh, eh! Terus, kamu menguamu. Oh! Tidak ada lagi! Tidak ada lagi! Bagaimana, ini siapa? Ini siapa? Ini siapa? Tidak ada lagi! Tidak ada lagi! Tidak ada lagi! Ini siapa? Tidak Aku pernah juga biasa, kan? Ini siapa, nanti? Ini siapa? Ini? bakal berubah kok melebu hahahaha <tip> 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 hei, ini bakal cilok hahahaha iki ini bura ya kulot hahahaha ini maesampean, bura terus no <tip> hei, ini ngeruh mamu aku mau gak nyalahin ke weh gak, gak mau, weh bener weh bener, <tip> enggak anak kelarunya pak mas ya ini kalau bawa, mas,

Oh ren keluarga ki akhire iso kumpul ning ngene yo. Alhamdulillah. Nene nyekke opo asline? Yo kepasno le. Saiki wis iso acting, Mas. Alhamdulillah. istimewa biasanya Biasane kan main kan ndelok ning TV, ning YouTube. Iki kan jenis cak sapa, Mas? Cak Kancil. Kancil. Ya saiki kalah Wahani le, ndek ora wani le. Enggak enggak wani aku. Wae dagelan iki musuk. Ki nek wong pendatang baru lho. Wae gak wedi tersingkir opone? Iki dagelan pendatang baru. Iki pendatang apane? Iki gayone. Lah wis genah <laughs> <laughs> bakul <laughs> kerupuk. Mak, jenengku Kancil. Aduh, ma. sapa? Kancil. Aduh, aduh, Mak. Sapa le le? Jenengku Kutil. <laughs>

Nggih. We namanye konten ngajari sampean-sampean yang di rumah. Ini cuma di depan kamera aja seperti ini. Lah, di breduile sih asline yo Tanpa settingan. Iki asli. Lah aku apa le? Kelambine kae konten tak brejokno. Nggih nggih. Iki

Terus napa videone TikTok mlebu teng TV ngono kuwi maken nangis. Wewew, <im> maken nangis. Cire, nangis. Ter... Terharu, <imit> terharu. Terharu. Gambar kula nangis Gambar kaya luwak ngene le, pringas, pringis luwak kok ya luwa ko luwa, yeah. mlebu <imit> <tivi. imit> <imit> Tapi viral gak siji ngono wi. Nggih, makanye kejadian iki wis spontan. Nggih. Ngono kuwi apa emang mbek omong sik ning ngguli. Nek maken niku memang napa jenenge ngeten iki Mas, mboten enten di gawe-gawe main nih digawe-gawe kok bingung. Berarti mbak tembak kamera langsung. Oke, nama mana di script ngotot pernah mas gak. Napa jenenge main film dan niko kan napa gak iseng-iseng lah dalam konten film ngotot niko kan. Hmm. Kalau paringi script mbak iki padat no malah buma mumu. Gak iso. Gak ya. iso. Ya, Tapi nama mana bos mbak kau kau muring-muring apa jenenge benang merahnya ini niki pun gergedek ngotot mawon. Lan dingwek, simeneng WGI temane misal yeah, iki mobil apa misal. Mak -preng. masalah preng-preng niku saestu beneran, Mas. Soale niku mek mamane disetting. Roh malah ngguyu-ngguyu. Oh. Ipi, sane, asli kula niku asli muring-muring niku. Terus sampeyan lak Asli. asli. Terus hmm. lak kaget ngrasane piye, Mak? Mumpuni iki, akan sering dip iki dipreng. Sapi, iki mobil ya? Ini mobil ya? Mobil. Terus artinya bagaimana perasaannya? Artinya, artinya kulon ini ku marah ini pun biasa ini ku. Pelakuan ini ku pun terdidik dari waktu ini kulit. Tidak peduli. Ini yang peduli, penjaraan juga sih. Oh, kita ini peduli, dipeleng Bapaknya terus-peleng besarnya. Hahaha. Karena Paknya angguk-angguk

ngono iyo mbak iyo? iyo berarti gak kaget ya jenia kaget dah iyo uh, karena iya, iya. kesering sih keseringan iya, Dikan, yeah. iya. iya sih, ini yang paling penting ngonten orang luruh yeah. iya terus duitnya -te iyo? ya ales, poman ini duit aku duit. Ayo, aku ayo, kok duit tuh? rekening ini gak kuai mbak iyo kok takut ibu, tak ibu tuan mau aku yang beli duit li, <laughs> nah. li, beli duit asli aku <laughs> yang beli sumpah ini yang bapak bilang duit apa? duit youtube iyo duit youtube sehari ini Mereka berdua sudah memiliki akun masing-masing? Lho, -masing. nah akunnya iya leh, dua yang melayu nih roh nomor, kok. Oh, lho. Lha, sego, gesrek yes. untuk rapet cus. Ini, ini, Mak. Ini kita pecah nih, ini, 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 Mak. Ajarin. Jangan tukar kuno-kuno. Lho, ini penting. iki paling penting. Krusial ini, nah. krusial. Lho, ini Makku Dewi lho, Cah. Mak, iya Mak Dewi, Mas. Tapi kan kowe kudu ngerti eh iki lho Mak sakulan oleh sakmene iki, Sama tak paringi sakmene iki. Itu harus jangan terus bok. iki oleh sakmene Makmu mbok kayak, sithik, itu ndak boleh. Nak perlu Mak. Jenenge rasane dikai

46 46. 46, 46 46 sik sik nom sik nom lecek roso le roso mbah roso mbah anteng iki lho le karo mbah iki wah jantung e le damage wis kudu kuat nek gak di kuwarno wah iso jantung Geblak. keblak ya kan sangat luar biasa kontennya juga buka prank-prank tok mbok nggih apa jenenge nek kontene main niku kan lebih sering makan-makan sama keluar nampa jenenge tetangga-tetangga bagi-bagi oh, sing kae sing maca lin lin apa lin mas eh. lin mas nggih niku kan bagi-bagi mae ngoten niku kan sama tapi sekarang sekarang neng neng dunia TikTok YouTube bisa iki wis mulai diikuti wong cara yeah. mungkin aku wis kan yeah. mantau tuh neng iya gitu akhirnya saya iki maes yang kita lucu di Dinggu itu menghasilkan bagi mereka jadi syarat tidak langsung ini selalu menginspirasi wong sing ya sing kemungkinan besar de iki angel untuk sukses akhirnya me melajunin YouTube sekarang keluargae contohne Mas Dimas karena <tuk> <ya. tuk>

Nek ngarani kan ya, bon. bon. anggere mergawe lagi seminggu ngoten niku mesti nek ning omah tukaran tapi lagi seminggu le krasan ngoten kan ya ora mbok tekoki ngoten ya kan. lho <laughs> tukaran mbek mbokmu iki tenan tukaran mas tukaran iki ngoten iki mas berarti Sebul sebelum konten ya nggih sebelum konten nggih cekcok biasalah anak dengan Yo. ibu ngoten niku kan nek ning omah tukaran nek ning jopo mesti kangen-kangen kangen piye kangen le gak mulai, nggih pun emak mulai ngoten mawon terus Eh, kok Alhamdulillah niku, pas teng Instagram niku kan, klo nge angsal, eh reketang seketeh wot, ikon ngiklan ke, kan, hmm. Tak telat ya mas. Klo pertama mas, dan ngu kan usum-usumnya 2018 niku, meet and greet dong mas. Ya. Yeah. Lah, klo merdamel teng pasuruan, teng nopo niku, proyekan kan. Enten panggilan, meet and greet tim, woy gelom meet and greet neng radioku ngonten kan. Terus klo meriko, klo nge menopo jenis boten tekok bayaran, namennya klo boten otos yeah. a nge. Klo meriko, Bayaran pertama niku sing nonton kuwatah sak kafe niku gebak niku nggih. Yeah. Iya. Niku iki kula diparingi napa? 100.000 kalih sabun loro. Sabun loro pun niku dikon kula, kula dikon posting ning di Instagram Edim kui tak sabun gratis engko posting ning Instagram nggih lho. Ronthil rong loro, sabun cair ngenten iki Cak. Lah kula mboten ngertos carane nganggo sabun cair. Wonten nggih terus tonyuyuk mak. Iki wong biso asih wong duwe asih. Kula mboten ngertos sabun cair iki carane biyen laku dinggo gombal. Batenku taku. Tak tak usuk-usuk kok ora ndak keset-keset malah lunyu ten kan. Dlalakuwi sampo. Jare sabun kok sampo. Nggih, sabun cok sampo. Sampo lur walek. Nggih, kula diparingi 10000. Kuloh kan kalih rencangnya kuloh kokoh ni ku Kok aku goncah noh? Yoh aku bareng kan Nggak satu jaman saat dari yeah. rumah lah Mulih ni ku nyokoh seketeh wunan Ngontenkan, duh artis yuk weh toh Artis taek, artis yosato sewu Ngontenkan, seketeh wunan weh Sekuih guh Apa jenih tuku rokok Aku yosah ketahu tangguni tuku bensin Ngontenkan Ni ku Dalalah Mbak Domi Tengah Gerit ajeng balik teng Nopo? Teng proyekan Ya, yeah, balik proyek Kuloh di WA kalih Mandore Ngonten Kau kok usah balik sih, yo ngene kan. Alah iki dipecat ngoten nah, ngo, proyek apa wi? Niku proyek nopo teng garap dakting niku le. AC. Oh, AC. Nggih, AC ngoten niku kan. Garap-garap. Ini Iya le. Wis <coughs> <talking> saiki jaman, jaman suap le. Suap. dadi yo mbiyen. Iya le, Jadi aku kan yo. Nggih. Ibarate ngene aku golek gawean kok anakku kok ko, di iki golekno yo pergawe klo dadi kuli ki sing benakno yo mboke dadi aku merke pasar wi yo kowe anak mandor kene lo aku anak kuja hmm. <tapi> ki mboke lho biasa disetir <tapi> lho biasane ngeten ya mbok iki <tapi> sopan iki gitu. anak keranjingan kok le sam Dah, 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 lera oleh ngono mas umpamine hey. apene geret mboke kuwi golekno tampar ya <laughs> mo, mau <laughs> keluar, oh, le weh yo mari-mari ae mun dene wis rupo-rupakku sareng giedek malah koyo lowa malah teko kok omah wis koyo apa le makane nek lampune legone larang pak dang kowe putih wis to ora sawedan kok wayu Ya Yu Ayu. Ayu ki mergo tengah e yen nek tengah e S dadine asu. Ora iso. Ora iso. Ora iso. Ora iso. Ngono jarene anu le, 5 juta le 2 jam. Awak e dhewe nek gelem diundang malang niki, lho. Ora iso omong. Dicewado mis Aku ki lho wong meneng-meneng Aku mau mikir iki terus lak turu iki lho piye mak sih aku ket mau menengi ya, apa mau mikir pola ya aku ngono anu ya mak ya mangane biasa sego ya jane enggak ya. mesti Mata keluargane sampean lho mangan sego apa suket lho mesti kan genah niki kalan le ya. <laughs> <laughs> kok kayak misteri nih kok api banget lho lo keluarga nih <laughs> dia turu awor gitu ya awor ya pak nanti ngeset pelawor Dekat ngemii ma'e niki, ngemii-ngemii ma'e Ngemii sopo jen adik kulo sengalit, niku rafak We me lu Wah, ngeboten ma'a sempurna, ngeboten Dewi niku mi'e Kalo nguca mawes Hehehehe Haa, hantem ma'a sebak, bosok Halo Hehehehe Wala sena ini busuni Oh iya iya <tuk> <tuk> Alhamdulillah soal dek gitu. Kan? <tuk> memang napa jenis main e itu setiap apapun yang saya lakukan tuh main itu e ada apa neng arani niku. ada kulo, ni e, aku lo. kinerja nih berarti ki aku kayak suatu saking main ngonten kan. Kalo kerjaan merdaman gitu golek-golek gitu sampai pernah nih aku kan ditawani kerjaan kali dulu riku lo mbak main e ngomong ngonten kan. Dia keliru ngomong buat ditambahi ngomong ngonten kan. Kalo mergai melo anae sampe dilabrak mak yang e, ngotot kan mak e dilabrak oh. Nak ngomong, pungdewe, gine, gine, gine. Opa, stik, enak ngomong cuci karpet dewi gini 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 apa sih tadi enak emang randu ini gak benak, opa, stik, e pernah lek mas apa sih dilabrak mak pernah tiga wanita bendo apa tiga orang ini pernah terus apa jeneng mak e juga pernah aku mulai sekolah ngotot kan dititing ditingi kalau ini mak e tak sikap bos bu gak usah orang apa apa gen ngotot kan Gitu lah wong ngoten. Terus aku nyan. ki mergawe ki dijak am lek ngoten kan. Bukane kula ngemis ning anak am gak apa-apa aku berjalan dengan mas Mereka panjang aku Mergawi ambil anakmu -anak, kan. Terus kalau tak Kenapa Tak Putuskan untuk Metu ku aku gak apa-apa lah Jadi Mergawi tak Tekati Wess youtube-an lah Pernah Gih pergi pereng sapi aku kan Sebelumnya pereng sapi Kalau kan gih Kenapa pengen koyo orang yang kulus Yang youtube-an pun sukses kan yeah. Mak Kan aku youtube-an kok Sukses bu Yolah modalnya apa ya ngomong kan Modalnya Kamera mak ngomong kan ditol ke sapi, sapi nama itu go. Ditol ke sapi, ketemu yeah. kamera. Ketemu kamera. Kau pengen nopo, pak ya padol apa ditol sapi? Aku pengen kamera mak ini. Yowes, tak ditol sapi, duit pitung juta. Kau di calengan pirau, aku di calengan endorse nonton itu kan. Saya okay. kata, wah satu saya tak calengi di orang juta setengah ditambah mak limang juta. wes dang moros Semarang, apa ah, kamu tuh kamera? Sukses orang sukses, karek uwe. nonton <tos> <tos> Padahal gak ngerti yo, gue <tuk> tak Di depannya itu gimana? Aku youtuber oleh gue kan nolak ngerti sama yang gue. Gue tak ngerti tos ngotong nyan. Beo sepe ban youtuber nih, gue modalku, aku sedikit model karo uang tua gue ku, gue. Selama saya hidup dari apa kecil sampai SD tuh, wanejalo, oppo sing tak penginon nih, gue ngebene kuu. Saat daringin, ngomong, aku mau ngeso dilio, ngotong nyan. Mau ngeso dilio, tau, wah, kayak apa yo? Wah, aku penginca sebento kus ya, ngotong nyan. Aku wanejalo uang tua gue, gien ngebene kuu, ngotong nyan. Kalo yang tak eleng niku sing paling bodoh banget niku kula pas bodoh riyoyoan kan. Yeah. Bodoh riyoyoan nggih namanya candi nih nek baju baru kan gak gak mau ngoten yeah. Mas. Se STM ngoten kan pengen pengen-pengene ngoten niku. Mak tukono kelambi mak yo teng distro. Hmm. niku teng distro mboten pura nama, mas, ya Mas Sano sama Mas yo. Nek distro melebu kula ngisen kalih mak e. Ngoten kan dinyang kalih mak Kula ngertos. Kula ngertos niku nggih baru saiki ngertos itu baru singgih dinyang nih dinyang itu goro goro itu duit kurang jadi ibu-ibu ngenyang itu ya goro itu mau, saya ngerti ini saya nggak ngerti ini ya ini emakku mesti ngenyang karena duit kurang kurang, kurang itu tuh ngerti kan? tidak malam takbiran terus saya mikir di barisan ini saya ini kok goblok banget ya ngerti kan? terus kenapa? kali ini koncok kocok-kocoknya merantau merantau itu saya setiap kenapa jenengnya mbak do lebaran ngotan iku kulon iku ngetere rencang iku lo dulur iku lo ngotan terminal hmm. roh cak cak podo meranto, tas ngotan iyan budal ngotan aku pengen cak pengen jenengnya? pengen mas lo Wah. terus kulon mulih mak aku wes lulus aku oleh meranto ngotan iyan ala terus mergawin ngomah sak enek i kulon ngertos hmm. ma iku kenapa gak ngole kula merantau Spi bukan karena mak e apa jenenge gak tega. Iki mergo mak e gak duwe sangu. merantau kan duwe sangu Iya, yeah, bener. Wi, kudu duwe sangu berarti makku gak ngolah aku perantau ya mergo krana makku gak duwe sangu. Jadine kula mergawe lulus sekolah ngoten niku nggih ngecat apa niku biasa lulus sekolah gang seminggu ngoten niku ijazah arep metu Kok gelem ora ngecat ambek wahono, gelem Pak tenan. SMA ngoten kan, SMA mantan-mantane Tapi kula ne mboten kenthan akal, ngoten Mangkat kerja, kula nggawa klambi loro, ngoten kan. Siji tanggo klambine, siji tanggo topengan. Datine kuwi mantanku pebuyak keceket, ngoten mawon. Yo kula jenenge mak itu kasih ibu luar biasa. <laughs> yeah. Yeah. Sepanjang masa wis ora enak wis sampean mbok piye, tetep kasih ibu wis ora enak tandingane. <ma>. <laughs> <laughs> nah, Ngerosan nangis ning kene aja-aja nangis. Iya ah, Tapi aku wis entek ati mau wis. Tapi Ceritanya... Cerita -cerita nangis tenan lho. Cerita-cerita ngoten iku asli tenan. Amarga ki yo anake wong ora duwe, wong wong ora duwe yo koyo mau. Mbok-mbok iki ibarate kurang yo wis meneng ae le. Yo iya iso le. Yo iso le. Padahal nek ning Jakarta nggih kula hander yen Yok, piye Orang atuh, atuh lo, yo piye ora tau adoh langsung niku pikirane kula iki sing ora ora, tapi ngentekno nuk gapei, tuh lagi, sakit kan weso pek, ma, saiki sakit, terus, oleh-oleh apa? aku pengen nerow, Oleh-oleh apa? Oleh-oleh ini youtube oleh- Oleh-oleh youtube itu Oleh-oleh duit kok Youtube itu gitu. opo aie, kio itu. kio kio hasil itu. hasil. hasil

Nopek sing Nopek ya. Yeah, mas Nopek, wah kula matur suwun sanget calem Nopek Mas. Napa jeneng sampun ngelingke sampai di sini niku sana karena Mas Nopek Mas. Dingan napa kula waktu terpuruk niku timi kula bubar niku Mas. Tim bubar Mas Nopek datang terus menghibur kula nggih menghibur sana ngoten kan. Kula Mas Nopek Mas. Napa umpaman iki mampir dhisik Mas dhisik no piye ngoten kan. Dhisik sapa Mas? Wah terima kasih banyak Mas Nopai. Gih, karena emang luar biasa Soalnya pada dasarnya aku ya seneng wong kreatif yeah. nih sing kelet mbok. boi kan aku ntar hati tuh naik musuhin yeah. Iya. Pada dasarnya kan naik wong pengen sukses yo Mbokmu yo mumban si kele yo Iya bener Banyune kan yang bener Muntah leh. Hah? Muntah. Muntah lagi mesti muntah. Lah lah mbokmu enggak apa Iki mesti bolote oke. Okay. Nah, <tid> Kaya ngono. Aku cara dadi kowe yo gak kolu. Tapi tahu dilangkai burung mas, pribon. Jaluk dilangkai mbok mas tahu burung. Dereng. Lah itu harus di. Oh ngatain gini. Iya no. Tahu yoi le. Aku jaluk tulung kayak no botol ya. Sesuatu aku, aku tuh yoi. Orang goneng oma. Mbak apa nih? Tak kencur, tak tambur kencur harus cai. Ini langka. Tapi main hebat banget mas Niki. Iya Main niku waktu niku pernah juga mas G. Nopo cerita juga Niki sedih pas Pak E di penjara. Hah? Iya. Tahu Bapakmu di penjara. Kalau makmu gak melu? Ngawur. Bukan Pak. Iya. Kayak di penjara karena oh. nopo jenenge laka mas, nopo jenenge sopir kan, sopir. Oh sopir, bapakmu sopir. Yeah, sopir. Apa jenis matanya dandang lagi? aja gelot lagi, ya asli, kejauh ya asli, matanya dia ada kan, sih ada yang sinton, caple, bujuk nih jenengan, bujukku, lebih itu mak kok isok, Kowe iso ning yeah. ndi anune Teng, Teng magetan. Magetan. Oh, yeah. Nabrak opo? Nabrak. Nabrak dari wong. Oh, Aja mangkat le magrib magrib. Mendek dise. Lah ketis sopirin perindang e matam mbok kenti aku ngono. Masuk Nabrak opo kok sampe di penjare? Nggih, nabrak Nabrak teyang meninggal. meninggal. Sebenere iku kan maen kan nopo jenine Gye... tesik sadian kan. Nggih. gak ana pilihan ya. Mbokne tabrakan iki tengen wit diwoh ngono kan. Nangkis bancaan, ape bancaan ngenteni bature, oh. jungok teng pinggir lah piambake niku telimpon waktu diparani tiang darani melarikan oh diri oh, boten kok padahal enggak ngerti mboten gak kroso dakipasane kucing napa napa wong kernete mawon nembok mboten berarti wonge cilik <tis> <tis> <atau>, ya padha ngerti berarti supire cilik kuwi kucing lho nggih napa jenenge wonten kan maikan tesek napa jenenge jualan niku jualan toko kelontong wonten niku ganteng pasar ngoten niku to sampai dijual untuk Kes piyane Pak Wirawirilah untuk napa jenenge nggih keluarga iya, iya. kono. biaya, Mas. Oke, juto. Toko dijual. Padahal nah, itu adalah satu-satunya -satu satu -satu sumber ya. Sumber apa? Sumber keuangan keluarga tentangan. Dijual terus adike kula sing linan sing napa jenenge sing dodol nomer niku Bu, Bu. Apa jenenge anake TPA kok ibuke kudu -ibu nomer ngoten kan? Linan tahun ngoten niku. Kalau yang paling ngoten itu kan uang pun buat nenten, main e pun buat ten merdamel tentang meriko. Gini namanya toko jualan kelontong ngoten itu kan angsal hadiah. Napa nih tumbas sabun, pak-pakan ngoten itu kan angsal, yeah. hadiah piring. piring. Terus napa jenenge sendok garpu ngoten itu toh paling hal paling napa jenenge ngisor dewi ngoten itu dijual. Mae dijual kanggo mangan. Mae, eh ma e dijual. <laughs> payu kaya ngene iki Napa jeneng niku? Iki 75 Sendok garpu. sendok. Sendok garpu dijual mau kanggo mangan ngoten oh. nggo kan. Terus Gye, mak ee, satu keluarga ngoten kan menghidupi dua anak ngoten kan Pake teng sel niku sekitar lima bulanan Pak yo. lima bulanan ngotan iku kadang lagi di ini setahun mas yeah. iya setahun kan biasanya, biasanya dipotong-potong-potong-potong-potong oh. ngono yeah. ini lima ngulang lima ngulang ngotan iku, kalau nggak sering kalau rencang-rencangnya kalau dindoni, pakam nengdi, pakam nengdi, pakam nengdi walah, janjok gue lebatin iku paku di penjara kok malah kubuat iku sama paku nengdi ngotan kan betul kan raro, raro-raro ini kaya TV lah, kaya TV kok aku biyan penjara rame

Oh iya, iya weh, iya <laughs> dicolong rokok, weh! Eh! Gigi Artikanin pae sendiri maling, maling tok Rokok oh tuh <laughs> cuman Artikanin pae Manggit gua pengayak no pak mo Iya, pae orang melola nentuk rokok Insya Allah Berarti sampai keanggolnya diwembin ya Iya, memang nopo cilik damis itu bukan Nopo asal dari keluarga sing mampu mas Nopo emang bener-bener, iya -bener, Nopo nggolek banget ibarat iki mak kan mangane gole golek-golek sampe nopo golek entung entung entos jenengan. Roh. Kuwi yeah. sing dipangan iso dadi kupuwi to. Nggih, wonten niku. <laughs> Ora sing entung sepakan. Apa, Pak? <laughs> Ora sing entung sempakan. Entung sempakan. Entung sempakane sing piye ngene. Kok iso. Wonten sempakan. Mak eng <laughs> yeah, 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 so. <laughs> no madames mesti nom-nomane biyen. <laughs> <Yes. laughs> iso ngarani ki lho. Lah sampean entuk kok sempakan ya. Mung Yo no yo. jengking nonto niku Mas nonto niku. Apa wae Mas bisa dadi dhuwit niku dilakoni. Opes Brambang sekelo entuk 250 budal esuk Mulai bengi Nonton kan mulai sore ngonton iku angsa lima belas saya empat belas saya bu terus bertiga mang pun siap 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 saya kan wis nah, saya gue wis sukses opo nah, wis balik pertanyaan ini iya iya gini hasilnya buat itu opo okay. wis wis oleh opo ya wis lemah gini okay, lemah tanah saya isine Oh istimewa lo lemah tanah sa isi nih okay. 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 mobil okay. mobil lo mobil duit sembarang duit mangsamu yo serapopo kau biar okay. melarat rata rapopo penting sak iki sugih. Susune. Sebenere crita ngene iki kan wis banyak to banyak iya. masyarakat okay. wis akeh. Okay. Cuma asrine intine nggowo jenenge mbok. Banyak wis sing wis terjadi oke okay. kaya paling yo misal bakti rupake. Ya iya, e, iya, iya to pasti. Wis wong ngene paling mboke. Sing so, penting kuwi asrine, masih wae merantau ning tindik elinge mbokmu. E. Lah itu. Iku yeah. paling penting. Yeah. Yeah. Ya Aku welingku kuwi Sebab doa seorang ibu. itu 100% menurut saya. Akhirnya, akurat, ah, akurat ya? Akurat, banget. Jangan paling akurat. Sing tak rasa nih sampai saya gitu seperti itu. Jadi oke okay lah sama lah neng konten neng job neng apa neng, depan kamera monggo. Yeah. Tapi kalau kita berbakti itu harus selamanya. Iya. Yeah. Paham? Iya yeah, benar. Som, somben so, nenek, nenek lah serapi. Serapi sama punya dua ibu dan dua bapak. Ya itu harus sama. Koe gelem anake ya kudu gelem karo bapak ibuke. Wi li ngi-ngi ngomong aku. Njih, njih, suhu. Sing wis Lah aku ora ngomongi kuwi jane Yo mbuh sing tak omongi kudu wis krasa. tau de nek neng aku tau. Oh, sono to lan limo. Dhesem maju lho ngomong ning kuping kuneh lho, bah.

dapur uh, pokoknya buatan tambahimu gitu uh, ya, bok <laughs> tambahimu jadi dapurmu. Oh alah <laughs> <laughs> podcast one. Podcast one, one. Terima kasih Le. Le dame sih yo. Ngini-ngini iki pancen untuk menghibur masyarakat. Dadi guneman sing elek, guneman sing sing ora bener ki yo aja gawet yeah, jadi ke orang tua ke iso nganggo eh kangguni orang nombi pye kangguni orang tuwoi pye kangguni bocah pye kangguni anak kudu iso nganggo leh jadi ini aku iso nganggo jepun ini karek singarani ke oh, wah dampak ini yutupan yuk kopior anu, komentar komentar ah. mak, ya ma ah. ya iya tapi ini beli boni gak sih ma iya lah lah kecuali ini aku ditabuk lagi tak santap iki gentene cangkemmu nek <laughs> nah, masalah masalah komentar-komentar walah prodak oh, paling uh, carane gawe loro hati loro, loro ati oh, oh diancuk teng mati rak wis mis kowe rasane kontenku ae neng konten kok kowe aiki caran pene nyites, oh. banyak sekuali enek <tuk> <tuk> kowe yang nungguin maya iyo leh aku apet di cites man leh ini cites se whatsapp sebenernya dia wo, nek, yeah. Neca. Neca, kan dia yu seneng, nyatanya iyon delok kowe iyo delok kan gak mungkin maksut laki tera seneng rasan delok no? iyo kan delok kan biji

Kenapa? Nek kalau satu mungkin satu hari satu konten. Nek dulu itu mungkin satu minggu satu konten yang tengah oh, satu, e, satu, hari itu bisa hari? empat sampai lima konten. No. Mae. Sepuluh tembus tau. Hah? G. g, ha? g satu S hari 10 sepuluh konten. Oh, oh, oh pusing nah, Nek apa, si apa, bila, apa, sepupu, e. enten acara tenggriok kayak bancaan terus nopo ngotot niku mesti. Tapi figurnya kan banyak banyak i. Iya iya mah iya. Tidak sikot nanggur masa iya iya. Aku ora usah diomongne kene, sapa. Aku nang kene iki lho, aku nang Mas Denny iki wae langsung 500 lho. Yo nek aku kok sok tembus lho. Tapi ampek sak percil, Mbok. Durung ya? Durung tau. Aku usah biune titik. Oh, sapa sing ngomong? Wis tahu aku saiki. Iki lah larane aku pemlaku. Heh. Eleh. Iki lho larane aku ra mlaku, Mak. Delok to mik iki lho. Iki mekendak, jay. Nanti ngamu, uwirin guna, gini. Gila, rana aku, rama aku. Yowes. Iya? Eh, hei, seto, anu, no. Pesan dan kesana ini gini. Nah, iyo, iyo, Terus, prarek pesan Ya, oke, oke, gak apa-apa. Pesan dan apa, sih? Isi ngiki, tako gini? Iya, khusus. Cah nom-nom menak konten-konten. Nah, seperti jadi, ini. Koe-koe di apa? Koe pengin ngomong apa ning motivasi, motivasi lah. Yes, pokoke man YouTube-an Nomor pertama iku adalah sing penting iku telaten. Telaten. Ini, Poh, dan telaten yo, Bro. Wis pancen iki jenenge wong si, iso langsung dadi penghasilan tuh tidak mungkin. Nyo, bro, dari apa? Dari awal ngerintis YouTube terus di pek uang terus gawe YouTube meneh terus melakukan dewean gawe tim terus gawe dewean meneh oh ya wikong tak bahas so, ya nih sumpah ya nek rene ya amin sedikit tak spill ya dulu itu punya oh, gitu. tim punya ya, tim. tim terus mbuh akhirnya sing salah sopo ya kini gak ngerti soalnya oke oke okay, okay. terus akhirnya dek diwi saki jen saki jen dan oh, dulu tim Tak pantau kelihatannya lebih sukses dari kemarin. Iya, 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 Alhamdulillah. Uh, Alhamdulillah. Si itu lo ya iya, itu meningkat nol. Iya, Karena apa? Nanti kita, kita akan podcast kita lagi kita kuat lagi. Iya ya, iya. Tak gula ini. Gue wes gue cukup gue. Mak pesan-pesannya apa pun masak sayur asem ya opo mak. Kok gak podo tuh? Bener lah. Gue yang ini apa? Eh. Eh. Apa? ya be apa? Sedih omong lagi lo apa? Iya sih. Eh? Iya mana? Ayo mak. Sayur asem. Sayur asem. Pengen sayur asem ape? Kelai Mak.

Kaya tak kelek ya nyelempit. Ya sare kelek le, apa le? Iya selakangan. Jangan ngomong mak, ngomong kayak motivasi yo pong. Motivasi. Motivasi ya le yo. Pokoknya kanggu cah nom nom kue, ora usah. Pok pantang menyerah. HP oh ]Ya. so dah di Iya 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 ya. Ngotros hanya dua puluh saja sudah bisa jadi dolar <classics> <goh> ya guys. Semangat ya semangat semangat. Sudah banyak singwis dadi Youtuber Youtuber kecil maupun besar nih dari kecil dulu terus nanti dari besar ya Terima kasih terima kasih terima kasih mak terima kasih Oke terbatas, dari, dari. Makasih, makasih, oh, iya. oh, iya. sampai bertemu lain kesempatan di Soan Soan Oke okay, masuk